Garuda mara gage ulungna panganan sing tok gawa kuwi karepen bisa nglegake napsune Drupada ana ing alam donya. Ya, bakal tak ulungake. Mara kene iki wujud malih. Mugi jagat neksena ndok kang gedene sak kendi. Tak pecah dadi bayi wadon mula anakku lamun to besok dewasa bakal tak wenehi jimat asma Sri Kandi. Tegese wis tak tebus kanthi tapa brata aja kaget lamun to jemparing ingkang sinanding marang bayi abang tresna jana. Monggo prayitna kudendha mangarah mamrih nang lawan arep ora seksa. Oh ya kula ragut gunten mrih mamuter kumpa moksala candra wasa. Mandheg dhisik bocah buta. Meningge ana pawongan bagus katone isih bocah. Iki ana bocah nom-noman sing durung sepira umure. Sapa kowe? Permadi kang dadi kekasihku sira iku sapa? Durgangsa saka ing dandang mangure. Aku Lintring Maya. Ayo. Kowe sumingkira. Aku golek sing jeneng Drupada. Apa sing dadi kekarepanmu dening Upadi kelawan Prabu Drupada? Kene batak kokop getihe. Aja langap-lang waton ngucap mara sumingkira. Lho, apane Drupada? Ora sanak ora kadang mati melu kelangan. Wah, tak katutke dosane. Yen kowe gelem bali tegese slamet nyawamu. Yen kowe mbacuk apa ora emane-man kowe isih enom, kowe isih bocah. Yen nganti dadi mati nom apa ora ngelani wong tuamu. Ora sah kowe dadak kowe ngrembug mara sumingkira. Bocah kok cekelen menungso iki.
madonake. Hei, Parmadi. Aja girang gumuyu. Remet dadi kelalare epek-epek. Oh, edan, parah. Hop, weh, jalan. Wah. Ya. Oh, hop, pedot geger wah, jebul. Pedot geger. Walah. Aduh. Edian mati tenanganku. Wait. Wah. Wait. Parah. Rijine mung sak godhong pari. Wah, hop. Ya. Wah. Hut. Wah. Wah. Dah, yo. Ya. Wah. Weh, biar. Pedang Tadana Pak. Oh. Wih. Pedot dulu weh. Oh. Wih. Wih. Oh, wih, dua, wih, wih, dua, sudah, peteles, parah, tansah marpamoring sukma sinukma winah yewing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana
Arlen saking liyep layaping aluyut wis sedakep Sang Drupada salungku tunggal nutupi baban hawa sanga mangkono Sang Drupada sigra ngraga sukma nglinang sukma ngupaya sukma minangka roh suci mesat ing awiyat amung sak gebyaring kilat sukma wis pisah lawan raga aku nampa wangsit yen to aku kelawan Kakang Togog kenen padha tenguk ana ing Mega Malang iki jebul iki to batangane ora mangling iki sukmane Prabu Drupada kok katon tatak-tetek ninggal raga sira bakal menyang endi Kyai Semar aku bakal ngupadi roh suci kang besok jaman akhir surga diharamake mlebu sadurunge umat roh suci kuwi mau mlebu swarga kabeh. Oh, lah iki apa wis jamane kok sampeyan golek roh suci iki? Wis dongamu wae Kyai Semar lan uga Togog, aku sing bakal goleki roh suci. Kang Togog, ana apa? Aku njaluk pamit ya Kang Harin Togog. Iya. Tak ngetut lakune sukmane Drupada iki. Ora ana Gusti kang wajib sinembah amung kejaba Allah lan roh suci kang becik ya kuwi amung utusan Allah. Asalam padha slamet kabeh kowe umate pangeran. Aku durung tau krungu tembung kaya mengkono. Iki sunah lan pakulinan wiwit jaman Adam tekane saiki. Kowe iki saka bangsa apa? Kok aku durung tau ngerti. Aku saka golongane menungso. Aku ora ngerti Adam lan turun-turune. Yen kowe ora ngerteni, lah banjur piye olehmu ngerteni roh kang becik iku utusaning pangeran. Wiwit aku dicipta dening Gusti, aku diperintah ngucapke terus bab perkara kuwi. Ya wis, aku bakal nglakoni apa kang dadi kodrat laku ning sukmaku. Aja pondo ganggu gawe kepara ewang-ewang ana. Kowe kuwi sapa? Aku Drupada keturunan Adam. Aku durung tau tembung kaya mengkono, durung tau krungu. Awit aku dicipta nguwasani ula-ula ingkang gumelar ana jagat. Lan upamane aku ora ana,
mesti wae ula-ula mau bakal mangsa anak turun Adam jroning sedina wae. Iya, aku njaluk pamit, aku bakal mbacutke laku. Aja padha ganggu gawe kepara ewang-ewang ngono. Pauta kaya mangkono lampahing sukmane Sang Drupada. Arsa ngupadi roh suci sakala kandhek. Awit Sang Drupada nguringani wujute Wreksa Kencana tegese gunung emas. Lamun sinaret srengenge Paniayah Surya kembar. Mila sapa kang hanyawang kadya dene manik ing netra ingkang kena nyenyeping panah. Arsa tan kuwawa ambuka netra. Nadyan namung sakedheping mripat. Awet kadayan sulaping kang apindha Surya kembar. Lamat-lamat ing kono ana wreksa kang ketingal edom hawit kaliling gegodhongan kang ngebaki Panyayah sinungging kuning wawawan kang hambiyet ngemomoi. Sapa kang hanyawang kaya kepengin kumelawe astane hamethik kang awe-awe. Sakala nenggih Sang Prabu Drupada arsa nyaketi dhateng wreksa arsa hamethik woh nanging ana swara kang arsa menggak lampahing Sang Kumara. Mara kowe ngeda saka papanku. Menungsa kowe ngeda saka papanku. Kowe menungsa sing seneng gawe dosa. Kowe kuwi sapa? Dene kowe bisa temeka papan kene. Aku Drupada turun saka Wadam. Kowe sapa? Aku iki Jim, bangsane Jim kang duweni iman. Asalku saka langit banjur Gusti merintahke supaya aku mudhun ana bumi. Awit bangsaku pinarintah kinen merangi marang Jim ingkang mungkar. Oh iya, aku njaluk pamit. Aja padha ganggu gawe karo lakuku. Gusti kang wajib sinembah amung kejaba Allah lan roh suci utusaning Allah. Kula pun Drupada anggen kula prapta wonten papan mriki mboten wonten sanes namung kejawi ngupadi roh suci lajeng paduka menika sinten. Aku malaikat ingkang jaga awan, aku malaikat ingkang jaga bengi. Menapa suraos sing tulis ingkang mapan wonten palarapan utawi bathuk menika. Aku iki duwe perjanjian ing antarane aku lan sedulurku. Ya kuwi janji awan ora kena ndisiki bengi lan bengi ora kena ndisiki awan. Oh inggih, matur nuwun nyuwun pamit. Mugi paduka saged sabiyantu dhateng kula. Salam menika ingkang dados sunahing para nabi
Aku durung tau krungu pangucap kang kaya kuwi amung kejaba Gusti kang amurba dumadi. Ya kuwi Gusti Kulan Roh Suci kang dadi utusane. Aku nggegemangin ora bakal tak culke lamun tanpa ana dawuh saka Gusti lan aku ngegem segara. Ya ora bakal tak umbar yen to ora mengkono mesti kabeh saking makhluk ana jagat bakal tumpes saka ganasing segara, saka ganasing angin. Oh inggih, mugi paduka sabiyantu dhateng kula. Lampahing sukmane Sang Drupada anyaketi gunung sinebut Gunung Kof katone endah lan ketingal sumunar papanira nanging tang nyulapi kepara ngedemake rasa langit kang sumamburat biru kaya bisa gawe ayem lan arsa nuduhake hanjok pepadang kang arsa keseluruh mangkono arsa kandhek lampahe kang ngupadi roh suci. Ingkang jejagi papan mriki dipun tepungaken kula pun Drupada. Sareng kula dumugi papan mriki raos kula ayem tentrem boten kasengka dening rasa. Sasana endah ingkang gumelar menika sejatosipun menapa ingkang wonten gunung utawi redi menika. Ya ngertenono. Lamun ta ana kene iki ana 40.000 kutha. Kutha kang mapan ana kene kuwi ora ana ing alam donya. Kutha-kutha iku ginawe saka emas lan perak, tur dasare ora ana wanci bengi. Kang padha mapan ana kono ora tau ngrasake kesel, nindakake saben dina amung nindakake donga tasbih marang Gusti kang nyipta jagat. Nuwun sewu, lajeng wonten menapa ing sawingking kitha kala wau. Ing burine kutha ana 70.000 pepalang. Dene saben pepalang gedene sak ukuraning donya. Tur dasare datan ana kang bisa nembus utawa manjing papan kono kejaba Gusti kang nyipta jagat. Nuwun sewu, lajeng kula tingali menika wonten wewujudan kidang. Namung sak pandurat kados dipun damel saking kencana utawi emas. Lajeng gadhanipun sinten menika? Ya, aku ki tanpa beda karo pitataning malaikat Allah. Anggonku mapan ana kene iki nindakake ngibadah marang Gusti wiwit aku dicipta dening Pangeran dadi kidang iki. Manungsa banjur sira duwe gegayuhan apa dene kowe tumeka papan kene? Inggih, kula ngantos dumugi papan mriki menika kula ngupadi roh suci. Namung nyuwun pangapunten dene ngantos samangke dereng pinanggih. Sejatosipun kula badhe nglajengaken lampah madosi sak pinanggihipun roh suci kala wau. Namung ing mriki kula kraos luwe saha ngelak. Menapa sakinten paduka kersa paring tetedhan saha toya mboten ketang namung sak keledhan saha setetes toya minangka nambak raos luwe saha salit kula. Ingsun ora mangan pangane menungsa nanging yen sira gelem bakal tak tekake makhluk saka donya supaya nggawa panganan kanggo kowe. Enggara sang wisateng awan mulak sirilangening marga wonten kaya mangkono rumaos ngelak luwe kang dadi sarirane sukmane Sang Drupada ing mangke kaya kasapu angin wuwujutane endah kang den sumurupi Prabu Drupada dadak sakala ical saking Pandulu jelek ana Garuda sak gunung anakan merpeku yane kang ngupadi roh suci.
Mengkuta Garuda. Ya, ana apa? Kowe kuwi nggawa panganan apa? Panganan apa sing tok gawa? Panganan sing tak gawa iki panganan sing tau didhahar Adam lan Ibu Kawa. Lho. Apa ana sing wis tau mangan panganan kang tok gawa kuwi? Wis. Sapa sing tau mangan panganan sing tak gawa ya kuwi asesilih Khidir, ya Nabi Khidir. Oh ya wis. Yen mengkono aku gelem mangan nanging aku bakal nyuwun katerangan kelawan Nabi Khidir. Mula aku gelem mangan ning aku bakal nunggu Nabi Khidir. Loh. Pirang ewu taun meneh yen kowe arep nunggu ana kene. Patembayaku aku ora bakal bali ana alam donya lamun aku durung mangan panganan kang tok gawa kuwi Garuda. Garuda mara gage ulungna panganan sing tok gawa kuwi karepen bisa nglegake napsune Drupada ana ing alam donya. Ya, bakal tak ulungake. Mara kene iki wujud ndhok cacah loro tak wenehke marang kowe. Drupada sakwise sira nampa panganan kuwi tak suwun ndang baliya. Yen kowe kesuwen ninggal raga, aloke wong akeh dikira kowe mati nglalu Prabu Drupada. Ya jagat Dewa Bathara kaya mung ngimpi nggonku ngupadi marang Roh Suci. Sajroning ngupadi Roh Suci kaya-kaya aku ketemu Garuda Gedhe. Aku diwenehi panganan supaya dadi jalaran kasembadan sing dadi sedyaku. Bareng aku melek jugar nggonku tapa iki pengarepanku kok ana ndhok cacahe loro. Sing siji gedhene sak kendi, sing siji gedhene mulumrah. Ning kabeh kok mawa cahya. Ya, mara coba. Ndhok sing gedhene sak kendi bakal tak pecah kok nyolowadi. Pauta kaya mangkono. Ora sang Drupada nyandak tigan ingkang angka sepisan. Tigan kang gedhene sak kendi sakala den banting punang tigan. Dadak ical wujud tiga dadya jejabang ingkang katon ayu rupane. Dadya kaget sang Drupada. Weh. Ya jagat Dewa Bathara. Semene kuwasane kang gelar jagat. Jebul ndhok tak banting lah kok iki wujud jabang bayi wadon. Duh Gusti, nyuwun pangapunten. Inggih awit cubluking batos kula sahingga ngantos nyepelekaken bab ingkang mokal munggo ing menungsa namung boten mokal munggo ing ngarsa paduka Gusti. Kepara kula ngaturaken panuwun inggih awit lelantaran tigan menika kula anggadhahi yoga pawestri malih. Mugi jagat neksenana ndhok kang gedhene sak kendi
tak pecah dadi bayi wadon mula anakku lamun to besok dewasa bakal tak wenehi jimat asma Sri Kandi. Sri mangko karep nulat marang Bathari Sri minangka lambanging pangan kemakmuran. Kandi mangko karep wadah tak kudang anakku iki bisa dadi srana murah sandang pangan ing Pancala lan bisa dadi manggala yuda tumraping wanita. Ya, kok malah jubril karo ndok sing siji. Muga kasembadan kang dadi simenaning batinku. Lang-lang indriya mangun kong kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin yen tan tulus rangku sang Dyah Utama mangkono sang nata muda wis nyata ngrerepa wata kaya mangkono wis tingkem netra kekalih wong agung Pancala ing batos nyuwun sih wilasaning pangeran. Muga kasembadan kang sinedya antuk putra Jalu kang kinarya agul-aguling ngayuda. Dadak sakala ana udan riwis-riwis lan ana nur kang cumlorot anyunari marang tigan kang den puja. Lamun ta sakjroning ndok ana roh suci kang den berkahi dening Gusti. Ana swara jemalegur bledhek sesautan anyarengi dhateng pecahing punang tigan. Dadak sakala pecahing tigan jwedhul jejabang kang pekek dasar bagus. Ing sisihe jabang bayi wis nyanding jemparing jugar sang Drupada ketika bingar wedanane sarwi ngunjukaken syukur kersane Gusti kang nyipta jagat. Unjuk syukur ngersaning kang gelar jagat. Dene wis kasembadan apa kang dadi gegayuhanku ketitik. Ndok kang sawiji silih warna dadi anakku kang Jalu. Muga jagat nekseni. Anak kang lanang iki bakal tak paringi jimat asma Rusta Jumena ya Rusta Jumena. Bergejor, Pak Pur. Warudaya dinegor gua kali codi tadi lek. Menika pukulun kaneka putra. Oh iya. Drupada ulun ingkang tumedhak saking Kayiwangan. Ulun uga nekseni dene jeneng kita duwe anak lanang wadon kang siji tok wenehi teng Sri Kandi sing siji Rusta Jumena ya Trusta Jumena. Tegese wis tak tebus kanthi tapa brata aja kaget. Lamun ta jemparing ingkang sinanding marang bayi abang Trusta Jumena. Kuwi dadi senjata besok anak kita ingkang wadon bisa dadi senopati waton ora pisah karo jemparing iki ya Drupada. Mangaten mulu ya. Kang mangkono kowe aja kesuwen. Maringgal bali ana Pancala. Muga sing dadi angen-angen kita, anak kita sekeloro dadi anak ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Tutukna dharma kita Drupada sungkem kula nderek Sekar Paduka pukulun.
Kyai Semar, nggih Prabu Drupada. Sira Kyai njampangi marang aku. Nggih. Nalika kula mapan wonten ing Sanggar Pananggatan wonten wisik ingkang dumeling ing Karna. Dene kula kadhawan minggah wonten Mega Malang ngawat-awati salah satunggiling titahing Gusti Anyipta Jagat ingkang ngupadi roh suci pinanggihipun Paduka Sinuwun Drupada. Iya. Awit pangestuning pukulane semaya aku wis bisa antuk momongan cacah loro. Ya kuwi Sri Kandilan Krusta Jemena lanang karo wadon. Nggih. Mila monggo sinuwun sampun ngantos kedangon Paduka kula dherekaken kondur dhateng Pancala kemawon. Iki Permadi inggih Paman Drupada. Kowe dikongkon apa karo Durna? Mboten. Kula ngupadi Kakang Semar Badranaya pinanggihipun wonten mriki. Ya, pukulane semaya njampangi marang aku nggonku ngupadi roh suci. Awit nggonku kepengin duwe anak lanang. Inggih Paman. Kula babar pisan nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene tumindak kula ingkang singlar saking tata krami rikala semanten. Ya, ora apa-apa, kowe dasare isih bocah. Umurmu durung sepira, kowe iki mung manut karo sawenehing guru. Ning ya kuwi sakwise kowe saya gedhe tak jaluk kudu bisa milah-milahake endi sing bener, endi sing luput. Ya, wong bagus, walah dalah. Permadi. Nadyan to kowe wis gedhe ning kowe isih bocah. Upama lairmu ki bareng ngono. Upama Gusti ngudaneni anakku Sri Kandi iki gedhene kaya kowe. Kuwi bisa tak jodhokke karo kowe ing besuke jagat mekseni. Menika jagat geter pater nekseni dawuh Paduka Sinuwun. Iya. Wah. Lah ning ngenteni anakku gedhe yo kaceki adoh no bakale. Wah. Kula selak tuwek no. Ndak tak ngenteni walah ngembu kok bayi. Wis ora apa-apa Petro. Nggih pun mboten ana apa, mengke padha gedene. Ndak mesti diapusi mawon. Nek golek jodoh ken bayi mawon iku malah aman. Bibit kawite pun cetha. Ya. Moga Gusti ngudaneni. Pun pamit bareng kondur marang Pancala nggih. Ndara Permadi, ana apa Kakang Semar? Sampun ngantos uru Paduka anggetuni lelampahan ingkang sampun kawuri. Menika dados sasrana Prabu Drupada ngupadi putra Jalu nyatanipun teteken kanthi tekun tetekan ingkang dadi sedyane. Upama besok mandya sabdane Prabu Drupada enten jalaran sampeyan kalih putrane sing wadon niku niku saged dados sarana saya bakuh, saya kukuh kekuwataning Prabu Drupada tuwin kekiyataning para Pandhawa anggenipun jejeg adil tuwin leres Kakang Semar iya. Kanthi kasembadaning lampah lairipun Sri Kandi tuwin Raden Trustajumena tegesipun titipun ing gatil lampaning dalu menika. Kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kata lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami. Sabibaring ngrigitan teater lingkar saya kuncara anjayeng bawana ringgit purwa tetepa dados katresnanipun para baraya agung ing Nuswantara. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.